Mat selamat nek nggugah sahur ya nggugah sahur, tapi mandan iking nggugah sahur ya nggugah sahur, tapi mandan nganggo pikiran, mandan nganggo utek. Masa wene-wene nggugah sahur? Wong sahur kan umumnya jam 3 manjat. Wene-wene kok nggugah sahur ganggu wong turu. Nggugah sahur mentang-mentang puasa ora, nggugah sahur mandan mikir, mandan nganggo iking nek nggugah. Ngerti-ngerti jam 1 tulung-tulung sahur. Berisiki wong turu. Semaning-maning mat. Ya karo sih kowe tanggaku dewek.